coba kaya apa Setyani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luwih setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta Pak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Apa to isine gara-gara blas renek isine apa-apa. Amung para pamirsa anengga dumateng joget solahe Sang Niken Salindri ingkang mlampah Banyumas. Mawet asrining pamulat reksa isining wanadri Prisebeng karebut mangsa mawantu gemuruning riris mekaring sarwa poswi
ya cara lawas. Mergo ya dalange dalang lawas. Masem lah. Lawas tapekno anyar nggih. Dadi menawi enten sing nyebut bilih kula menika dalang klasik, mboten. Mboten. Dalang kreasi nggih mboten. Dadi kula mapan wonten tengah-tengah, ya klasik ya kreasi, yen cara film ngoten nggih. Semi ngoten lah. Dadi mboten diketokne ngoten niku, mung critane akeh ngoten niku. Alhamdulillah ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng pepunden kula Bapa Margana sekalian Ibu Sri Dwi Astuti. Ingkang kepareng miji sowan kula sak kanca Madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu. Dasaripun para kadang-kadang Wira Pradangga, sanes Pradangga menawi Pradangga menika gamelan. Ning Wira Pradangga menika ingkang nabuh gamelan. Lan ugi para kadang-kadang waranggana jangkep komplit mboten wonten ingkang cicir. Sowan sedaya wonten laladan Kampung Baru Pandhian ngundang nganjuk mriki. Waranggana ingkang sowan wiwit saking sisih kidul menika nenggih Ibu Lia Sundari menika made in saking Sragen menika. Angka kalih menika Ibu Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu made in saking Jaten Karanganyar. Salajengipun menika Ibu Nona menika tasih Nona nggih. Tasih perawan ketoke. Ha nggih. Perkawis nyatanipun mboten ngerti wong mboten nate nyobi kula nggih. Menika Mbak Wanda Amara made in saking Ngawi. Wanda tegese praupan utawa wajah Amara niku birahi. Nah niku. Mila wajahipun menika ngemu birahi. Nah iya. Merangsang. Niku Mbak Wanda Amara ngoten niku nggih. Merangsang. Nadyan tiyangipun menika namung mendel, tiyangipun namung guyang-guyu ngoten niku sing marai wong lanang gregeten nggih ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Malah turu. Menika saking Ngawi kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Laladan Madiun. Nah nggih piyai mriki sami apal. Kalajengaken menika Mbak Dirgita Ayu Setiani Haryanto made in saking Kota Tahu Kediri. Dene salajengipun menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Laladan Kutha Marmer Tulungagung. Ewadene minangka pamungkasing Paseban menika anak wedok Dimas Niken Salindri. Luar biasa. Saya kondang saya kuncara syukur yen duwe titel Hajah Niken Salindri SPD MPD. Wah jan. Mareme tanpa upama metruk ditunggoni karo anak wedok. Wong wingi ning Medion nggih bar limbuhan langsung plencing minggat. Sakniki marem tenan jan kaya entuk pahyuning kamulyan Nduk Niken Salindri. Ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya para lenggah. Para pamirsa ingkang kepareng nyengkuyung adicara ingkang dipun gelar dening Bapa Margana lan Ibu Sri Dwi Astuti. Mugi-mugi raket supeketing kekadangan tanpa beda kalian asmanipun Bapa Margana. Margana, mar tegese mari kita bersatu untuk menjunjung tinggi kebudayaan lumantar pagelaran wayang kulit. Go tegesipun gotong royong mergo mboten wonten gaman sing ngampu kejawi gotong royong warga masyarakat ing Laladan Kampung Baru andayane kekiatan lan kasantosan tumraping pandhean mriki. No tegesipun nata rasa nata pikiran nyelehke marang penggalih supaya ora ngombro-ombro supaya ora kumrangsang kang dadi rasane. Yen wong pinter nata rasa nata penggalih menika tartamtu dipun paringi badan ingkang seger kewarasan awak ingkang sehat tanpa benten kalian Bapa Margana menika. Kula ngertos gandeng sabane niku teng sawah duka ngendangi brambang napa ngirim daharan ngoten ning gandeng asring mlampah tegese ya kesorot dening wujudipun srengenge. Mila mboten aneh mboten mokal bilih Bapa Margana menika nggih sariranipun tansah ginanjar seger kewarasan sehat walafiat. Nadyan to piyayine ireng. Ya niku ning saestu temenanan. Panuwun ingkang tanpa upami. Nggih, monggo ngaturaken panglipur sawetawis menika tasih kathah nawala ingkang pamundhutipun dereng kula aturaken. Nggih. Tobi menika kula wiwiti saking
Nduk, coba nduk kan jineman apa ngono? Ayo, jineman apa sik ngono saurunge Kusuma Wijaya napa ngono? Ayo. Mari kangen boleh, jineman kandhek ya boleh. Ayo, kretek ciut boleh, kretek amba nggih boleh. Ayo nggih. Yo, coba apa nduk? Slendro saged pelok nggih monggo. Napa nduk? Gendro sing arang-arang metu. Ayo. Gendro, ayo. Apik kuwi, malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Ayo. Cuman gendro. Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa kuwi? Luka. Oh, luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Enten-enten, Pak. malah ngenges ra. Sedap kula tak buka catetan riyen nggih, Pak, nggih. Gawa yo an ngono kuwi. Nggih, beto. Ya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Rono kok. Ayo. Madu koro. Ah. Karawan natamanda raka Beduk. Ampek ki, Truk. Sik kelingan isih apa jineman gendro. Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro. Hah? Gendro. Sing nembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Rasa
Hake dhewe gandeng kuwi bumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani Ah. tak eman ora kena wis ayo gandengan kula saiki rasane aku bakal ngono sira tanpa kang pindho rupe Yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang, malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? nggih anu lek tiange niku campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes ae Pak tapi lek Dadi awakmu metu ka mobil biasane nyekel mic ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes to Ndak Pak. pantes ya. Oh iya. Siapa ngerti lah. Wah, ini kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembong. ngono. Oh Ya iya. ora patut Oh Pak. iya, empan papan ya Nduk ya. Iya. Empan papan. Iya. Luar biasa. Matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ya, mergo isih akeh banget iki pamundhut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ayo. Ratu gubuk asmara. Ayo. Yen winongi ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati kae ratuku apa blas kae. Ratuku apa blas ora. Bukes iki ratune Kutut Manggung lho ngono kuwi. Iya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh. Luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya to Pak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Mangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Iya nggih. Iya, Birgita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan. Ayo. Apik kuwi. Ayo. Saya loh Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif. Daripada kesandung, diamput loh mending ya. Lambene elek ayo. Kuwi banyak laku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani bir. Ayo bir. Nyingkar nyingku Sugih variasi. Ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara ngono Pak. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel ning gubuk.
Monggo pringi wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Ayo. Loh, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya, Pak, nek gubuk. Jenengan Iya. penate teng gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi Lah lho. iya maksudku kuwi, Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Nanu. lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa, Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan, Pak. Hah? Lah guru kula hebat to, Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iki sapa, Pak? Ukele pripun, Pak? Hebat. Ukele bener. kare-kare iki gurumu nonton kok, Dek. Wis ra gelem ngangge seragam dokter saiki. Monggo ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black anu kayak white black lek kayak. White black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
piye to iki? Februari piye Le? Alhamdulillah banyu mili. Jope. Tangise. Yo. Catatan sajroning Makasih Mbak Dirgita.